Memperingati Hari Batik Nasional, kengko nang sekolahan bocah-bocahan kegiatannya dewi-dewi. Sebelum video ini dilanjut, aku tak menyapa-nyapa dhisik. Assalamualaikum, halo Kang Mas Mbak Yu. Kegiatan hari ini diawali dengan menggolek sarapan. Sembuh berbagai macam alasan, pokoknya aku iki wegah masak. Angger wis mager ya wis tumbas wae lah. Daripada isuk-isuk ya bingung ngarepe masak opo. Seperti biasa, sing nggo sarapan ya tumbas nasi uduk wae. Lagi wis mari sarapan, ngeterke Mbak Inaya dhisik. Lagi mau untuk memperingati Hari Batik Nasional, diinfokan dari sekolah yang dino iki nganggo baju batik. Setelah mengantar sekolah Mbak Inaya, lanjut iki mengurusi Dek Mualim. Wis mari atus iki langsung ganti kelambi. Delalah iki Dek Mualim pas nganggone baju batik. Ya pas ngepasi wae iki mergo dina Kemis dadi nganggone batik. Mungkin yen pas seragame ora batik, paling ya diinfo saka sekolah kon nganggo batik juga. Iki wis rapi tinggal sisir rambut. Saiki wis rada gelem disisir rambut yen bar mandi. Sejak mulai sekolah iki wis gelem disisir rambut. Biasane yen bar mandi ya wis ora tau sisir rambut. Lanjut si adik sarapan dhisik. Sarapane kayak maem dhewe. Iki mau sarapane gur tak tumbasne kimbap apa sushi to jenenge kae. Pokoke nari lembaran ngono kuwi sing diisi sego karo sayuran. Sambil menunggu Dek Mualim sarapan, ya wis nyiapne bekal minum karo ngisi buku tabungan soalnya bendina iki ya nabung. Ya wis iki rampung mari ngono OTW. Ora lali tumbas jajan dhisik dienggo bekal. Lagi wis teko sekolahan, kegiatan hari ini Dek Mualim di sekolah kuwi membatik. Alat-alat wis dibagikan bu guru. Setiap anak iki dapat satu set. Wis ora suwe-suwe langsung di unboxing warnane kabeh. Kain sing arep dibatik ya wis siap. Wis iki si bocil mulai beraksi kuwabeh iki. Berhubung iki Dek Mualim umure ya masih kecil, dadi iki mau mboknya kon mendampingi. Lak sing liyane yo gak. Cuma 5 orang tok iki mau sing didampingi, soalnya yo rong pati Jawa gek yo anakku boleh rada akeh. Dadi yo butuh pendampingan orang tua, mergo engko yen pelayon-pelayon wedine nek ngutahke pewarnane kancane. Tumben arek iki rada fokus nek nggarap. Anak-anak yang lain iki yo padha fokus dewi-dewi. Dikerjakan dengan kreativitas mereka masing-masing. Bebas sak karepe dewi-dewi. Lah iki hasil karya Dek Mualim koyo ngene iki, sing mewarnai isok full ngene wis alhamdulillah. Mbok hasilnya koyo ngopo wae, sing penting wis gelem berusaha ya Dek ya. Lagi saya gelem baleni maneh sing kosong-kosong, tapi setelah enek koncone sing rampung ya wis melu-melu rampung. Wis mari kabeh jangan lupa abadikan momen dulu. Arep foto bersama wis sing ngature kangelan nek bocil-bocil. Wis ucuk-ucuk teko omah iki Dek Mualim golek salin dhewe. Haduh anggere kono sing golek salin dhewe. Klambi nang lemari ya wis eker-ekeran kabeh. Wis mesti ngono kuwi. Lagi alhamdulillah tiba-tiba oleh rezeki diwehi mama. Iki jenenge sego jagung. Tapi aku lak sego jagung gak pati seneng, pilih sego tiwel wae. Lah tapi wis diwehi ya disyukuri wae. Lah dalah iki bocil wis tekan kene iki melok ngeson ayahe. Wis anggere ayahe nyekel son ngene iki wis melu-melu bocah iki. Melok rusuh-rusuh iki diputer kabeh karo deknen. Akhire iki malah diwarai sisan. Diomongi sing diputer sing endi. Dadi gak ngawur engko sembarang diputer engko nek rusak gak yo gawat to. Lah tapi iki sing muter nggon volume iki digedhekno ya ampun aku sampai kaget lho. Tapi iki arek masuk ngira kira-kira ge. Ya wis sampai sakmene dhisik videoku dino iki. Matur suwun sing wis nonton videoku sampai rampung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.